Tepuk tangan untuk Kota Pasuruan di malam hari ini. Wah, wah. Hebat, hebat, luar biasa. Luar biasa. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah, Mas Gareng dan Dik Bagong. Piye, Truk? Piye, Mas e? Ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala kang wis malimbarke berkah kenikmatan sing wujude kesehatan. Becik kesehatan lahir, uga kesehatan batin. Mokal tanpa nikmating Pangeran, aku Mas Gareng lan Dik Bagong bisa tetunggalan mapan ana ing Gor Untung Suropati ing bengi iki. Wah. Iki ujub kabule apa, Truk? Piye? Ujub kabule apa? Acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi mengeti ambal warsa utawa hari jadi Kota Pasuruan sing wis ngancik ke 338 tahun. Dengan slogan "Gandeng tangan wujudkan Kota Pasuruan bersih, tertib dan guyub rukun." Wah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mula wis sak wajibe awake dhewe ngaturake matur nuwun ya, Truk. Jelas, Mas Gareng, jelas. Ngaturke panuwun ingkang tanpa upami, terima kasih yang sangat banyak. Kula aturaken kunjuk khususon dhateng pepunden kula ingkang sampun kula anggep bapak kula piyambak. Inggih menika Bapak Wali Kota Pasuruan, Bapak Drs. Haji Saifullah Yusuf utawi Gus Ipul, ingkang sarta Bapak Wakil Wali Kota Pasuruan, Bapak Haji Adi Wibowo, sarta seluruh jajaran punggawaning praja kang mapan wonten ing Pasuruan, kula ngaturaken panuwun. Karo aja lali ngaturke panuwun karo Pak Susanto. Heeh. Kuwi sing jembatani awake dhewe iso pentas ning kene, Truk. Alhamdulillah. Ning jane jujur ya, jujur ya. Mas Gareng karo Dik Bagong. Aku pentas ning Kota Pasuruan bengi iki ki jane ya enek senenge, enek susahe. Kok enek senenge, enek susahe iki piye? Senenge iso jembarke silaturahmi, ngraketke paseduluran karo warga masyarakat Pasuruan. Lah, susahe apa, Truk? Nah, susahe ngene. Aku iki pas dikabari ya toh karo panitia, aku ki ora ngerti nek acarane bengi iki ki hari jadi ki ora ngerti. Tak kira ki acarane ya wis wong omahan utawa acarane masyarakat pedesaan. Loh, ha ya kudune seneng to, Truk. Acarane malah gede, acarane malah meriah, hari jadi Kota Pasuruan. Loh, senenge seneng, Ya ta? Ngerti ya nek acarane hari jadi, nek ku pasang rego kemurahan iki. Mboten, Ding, mboten, gojek, gojek. Kota Pasuruan identik dengan kota santri masih, betul. Cok kadang kala ana sing memandang sebelah mata, ya toh? Akeh to wong sing ngomong santri ki arep dadi apa? Santri ki ora iso cekel gawean. Namun statement kuwi terpatahkan. Buktine Kota Pasuruan dipegang oleh wali kota yang berlatar belakangkan seorang santri, yaitu Gus Ipul, ya ta? Durung pejabat liyane. Hah? Durung pejabat liyane kuwi ya akeh sing saka kalangan santri. Gubernur Jawa Timur Bu Khofifah kuwi ya santri. Almarhum Gus Dur mantan Presiden RI kuwi ya santri. Wakil Presiden RI ya toh, Profesor Dr. Kiai Haji Ma'ruf Amin kuwi ya santri. Mula nek santri dipandang sebelah mata, aku ya ndak terima. Mergo Dalang Akbar ki ya saka keluarga santri, ngono. Ngono, ha iya no. Iya. Saka keluarga santri, aku jane nek diceluk Gus ya rada memper ngono. Kowe iki dus. Nah, tapi rumangsaku Gus Ipul kuwi adalah sosok pejabat yang tawaduk. Tawaduk ki manane apa? Rendah hati. Buktine rendah hatine Gus Ipul apa? Nah, sawangan kayak pejabat-pejabat liyane ya ta. Nek Pak Jokowi kae, Heeh. kae merintise saka wali kota Solo. Heeh. Munggah gubernur Jakarta, Terus Presiden RI. Oh, ngono. Heeh. Putrane Pak Jokowi, Mas Gibran. Heeh. Kae merintise pengusaha, dadi wali kota Solo, ya ta? Terus calone ya arep munggah neh. Heeh. Lah, Gus Ipul bar dadi menteri mudhun ning wakil gubernur kok terus dadi wali kota lho. Kuwi membuktikan pejabat yang tawaduk dan rendah hati, ngono. Wis to, Mas Gareng, aku iki percaya. Jenengan sekseni nggih, Pak Bu, omongane dalang ning ngisor lampu niku mandi. Ngono. Jenengan sekseni, rampung iki, rampung wayangan iki ke depan mbok kapan. Gus Ipul nak diangkat meneh derajate karo Gusti Allah. Tenan niku. Tenan, ngono, percaya mawon kalih kula. Mergo bagi Gus Ipul tidak penting apapun jabatannya, yang terpenting adalah bermanfaat bagi masyarakat. Khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi manusia yang lain. Nah, mergo apapun jabatane, gitu. Presiden iso leren, gubernur iso mundur, bupati iso ganti, camat iso tamat, lurah iso kalah. Gelar sing paling abadi kuwi adalah husnul khotimah, ngono. Mergo husnul khotimah kuwi undu-unduane pakarti lan perbuatan. Ah, cerdas, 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 cerdas. Ngene iki dalang sing digoleki, dibutuhkan ana ing era milenial, era Gen Z iki ya ngene iki. Dalang sing iso nentremke kahanan. Ayo. Apa meneh iki wis bubar musim pemilu. Pilpres lan pilihan wakil rakyat sudah selesai. Ayo sing wis ya wis, sapa wae presidene sing dadi, senadyan wis ketok sing dadi sapa, ayo didukung visi misine. Aja nganti ngrusak seduluran. Beda pilihan kuwi 5 tahun pisan, ning yen seduluran kuwi langgeng abadi. Tegese selawase. Ngono, Truk. Heeh. Ndongakne apa, Truk, kanggo Kota Pasuruan? Muga-muga sak rampunge wayangan Kota Pasuruan bisa selangkah lebih maju, menorehkan banyak prestasi, ayem tentrem wargane. Dadi kutha sing baldatun, thayyibatun walaupun gofur gemah ripah karta tata raharja. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sesembahanku rinten lan dalah manglimang wektu kanggo mresta mungkar lan nafsu. Aja nganti kliru mung Gusti Allah. Sekali lagi, Dik, ya. Rinten lan dalu manglimang wektu kanggo mresta. Pagelaran wayang pada malam hari ini juga disiarkan langsung live streaming lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Jadi iki sing nonton memantau ora mung ana ing TKP, ana ing lokasi, ning dipantau seluruh dunia melalui channel YouTube Asta Brata Media. Oh, ngono terus. Heeh. Tur iki yo beda karo biasane. Bedane iki ora sewengi. Oh, ngono. Heeh. Jadi iki acara instansi, panyuwun saka panitia ya ngono. Jane ya eman nggawa alat akeh-akeh kaya ngene tekan Nganjuk, ning ora sewengi, ning ora apa-apa, malah enteng aku. Ayo. Iyalah. Ah. Mula ayo iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Bintang tamu saka Kota Tahu Kediri, ya ta? Dik Niken Salindri diaturi jumeneng. Ah. Sepatono sing gumyak digawe pemanasan Dik Niken Salindri. Mas Tris, ayo digarap sak jose. Atos. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dik Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Kang Mas. Ah. Suwe ora jamu, jamune godhong meniran. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ana kota Pasuruan. Suwe ora jamu, jamune dicampur tomat. Ya ta? Suwe ora ketemu, ketemu pisan kudu tetep semangat. Ya. Suwe ora jamu, jamune diunjuk Gus Ipul. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ku ucapkan padamu I love you, Pul. Ya. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong kenikir. Apakah itu? Suwe ora jamu. Oh ya kleru maksud. Baleni, Suwe baleni. ora ketemu, ketemu pisan I love you too. Oh, kenikir kok I love you too. Ora masuk ya? Ora masuk. Ora nyambung. Masuk. Ah. Salaman sih aku suwi lama nggak ketemu Nggak kamu. mau. Salaman dong. Nggak Ketemu. mau. Emang durung salaman karo aku kok. Heeh. Salaman kene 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 kene. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Oh, salaman dulu. Heeh. Kok aku nggak mau gandeng lagi? Gandeng piye to? Wong lagi. Kan yang kemarin kan aku digandeng dari situ ke sini. Oh, iya. Ya ben beda, suasana beda. Salaman dulu, salaman dulu. Kenapa? Salaman eh. Bagaimana kabarnya? Biasanya kalau saliman nggak gitu. Lah gimana karo Sing kayak saliman? ndek bawah tadi loh. Lah gimana to salimane Yang tadi? gini-gini. Sik gak ketok wong-wong loh, Mas, garai. Ngene lho. Aja piye-piye ngene terus oh. Oh. Oh gitu. Gimana kabarnya gimana? Baik, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kamu nggak kangen sama aku toh? Lah, piye to? Yo kangen mulane kuwi mau suwe ora jamu, kudu tetep semangat mau dicampur tomat mau lho jamune. Iya. Heeh to. Berangkat dari rumah tadi? Berangkat dari rumah. Oh, sebelum ini tadi nggak ada pentas di mana gitu? Nggak ada. Oh, dari rumah berangkat jam berapa? Jam 4. Ah, tetap semangat toh, Dik. Semangat. Tuntutan seorang seniman itu memang seperti ini, ya toh. Iya. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne wong akeh. Terus. Ndang. Karo ngomong, Ndang. Seniman itu mempunyai kewajiban nyenengne menghibur masyarakat banyak sampai lupa carane nyenengne atine dhewe kaya piye. Nah, kuwi tugas seniman. Namun itu sudah menjadi kewajiban nek wis dadi seniman ya kudu siap profesional menghibur para warga masyarakat. Iya, ya toh. benar. Ah. Aku yang menjadi seniman ya, Mas. Seniwan piye ta? Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Jenenge. Oh, ya, seniwan seni. Iya, ya. seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah, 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 alah. Ayo salam-salam dulu, ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu Injih, dong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirabbil tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan. Hujan. Hujan deras, aku Oh. ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik, Mas. Oh ngono. Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning nggak apa-apa, tapi Masya Allah, subhanallah, ini benar-benar sangat banyak-banyak sekali ini penontonnya. Heeh. Ha, luar biasa buat Pasuruan, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Heeh, Gus Ipul. Gus Ipul. Heeh. Sugeng rawuh, matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Iya. Sak rombongan, kok sak rombongan. Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah alokane malah kebak. Heeh. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Heeh, ben penonton ora mulih. Ngono Oh, to. begitu. Heeh, Ha, dadi bener. diudani sik ya to, ben Ah, ora ngono. mulih, ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya Ah, to. diudani sik. Ha, Oh. maksudnya iki banyu hujan, air hujan kowe iki Iya, mesti aku gething Malah aku. KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh. Di live streaming lho wae lambene. Oh ya, luar biasa. Pasuruan, Dek Niken. Ndak lah, aku cedek sampean ki lho malih KSWW. KSWW apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho, Mas. Oh, nyapa to? Sing uwis ki ya wis ya to. Sing uwis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni, ngono ta. Dibaleni. Yo. Deal ya iki. Deal, setuju apa ora iki? Ya. Aja gawa ning ndi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya ta. Kota santri ya ta. Identik dengan agamanya. Agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik, apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya to. Heeh. Jadi umama ning kene iki solawatan ya to ki ora ana eleke, mergo yang memegang pucuk kepemimpinan Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri, yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikeki solawatan, Dik. Oh, Upama ngaten. Sampean solawatan karo aku saut-sautan no, iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Jek iso kompak ora agah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora? Iso. Oh, iso ya. Ah, aku nyuwun mic agak dibanterkan. Eh. Ini, Mas. Iso madok eh. Iso mic iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane Alamate apa, Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malahan. Solawatan. Iya, selawat apa? Salatullah salamullah Ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah Ala Yasin Habibillah. Kok pinter men, jane adike sapa? Wah, bar solawatan kok cium. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan ya nggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Eh, Urang, upama urang, di urang. nganggo syair bisa pakai Bisa. syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, mau. Ini apa, Pak Guru? Eh! Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng Itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Iya. Oh. Syairnya bisa? Bisa. Umpamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Mas, Napa? bedet. Hah? Bedet. Kowe iki gethingku ya angger cedhak aku ngono kuwi lho, terus bedat dhewe ngono kuwi lho. Mosok mendadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, ha toh? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo adah duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul le? Mumpung ning mumpung ketemu beliaunya kok Oh, ya. kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Eh, ana omah, omah gedhe omahe Gus Ipul. Duit akeh nggone. Duite Gus Duit Ipul. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo wadah apa? Ana kurungan nggo wadah manuk. Manuk gedhe manuke sapa? Manuk gedhe manuke. Oh, lambene. Langsung. Manuk gedhe manuke Mas Akbar. Hei! Kayak tauro. Urung tau. Urung tauro. Ya ora maksudnya, manuk ning gone omah kan Mas Akbar. Omah. Kutut, kutut, manuk kutut itu loh. Iya, domonge kok. Ah, ora ora ora. Manuke lho ben didemek kloget ngono kae. Ngawur eh. Manuk ning kurungan jenenge Seno. Tuh apa ya? Ah, Dek Niken, Dek Niken. Dalam. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak apa-apa. Iya, pegangkan miku tak benakne sing bedat mau, Mas. Ya Allah. Iki mike cekelene tak benakne sing bedat ngono lho. Rumangsaku kok eh. Piye piye? Heeh. Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya toh. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari Boleh. ini. Gimana itu? Tiga ya, Mas Heru, heeh. Piro? Hah? Piro? Loro. Oh, gor loro kok pelit Kok gor loro. Wah, pelit banget. Piro? Tuh, tiga. Telu, ah, telu, telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutoknya toh, Mas? Oh iya, tak pas. Aku ki nek ngepasne angel aku kadang kala. Ya weh. Wis porong kok dadane ora rampung-rampung. Tibake bedat sak benike ya. Rumangsaku kok eh. Tiga, Mas Heru, heeh, tiga ya. Heeh. Iya. Aku minta penonton tiga orang dari sana dan dari sana. Nanti dapat kaos ya. Kaosnya gambarnya Akbar sama Niken. Oke, heeh. Nanti dikasih pertanyaan, dikasih Gambar pertanyaan. kita kok aku belum dikasih, gimana tih? Ya nanti ada di belakang. Gitu. Heeh. Tiga orang dari sana satu, dari sana satu, dari sana satu. Ayo langsung naik, ayo. Ah, langsung naik. Ah. Langsung naik dari sana belum? Ah, ah, ah. Ah, Ah, anak wes. Kecil. Tiga, tiga, tiga orang, tiga orang. Ayo. Kok kono urung ono kok. Heeh, kok kono. Ayo maju langsung, maju langsung. Ayo. Heeh. Oleh itu. Heeh. Nah. Ini salaman sik, Dik. Heeh. Salaman sik. Heeh. Eh. Di Sik, Dik Niken, sik benakne ora apa-apa. Perkenalan dulu, perkenalan dulu. Eh, mic-nya dikasih, mic-nya. Heeh. Ayo mike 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 sinden sinden. Mike dikasih. Ini ki monggo, Pak. Ini adik sing kecil dulu, sing kecil dulu. Heeh. Nah, perkenalan dulu, Dek. Heeh. Namanya siapa? Vino. Hah? Vino. Vino. Nggih. Berdiri aja wis suwe iki ndek kok Mas aku. Lungguh malah saya ora ketok penontone. Dik Niken. Niki jumeneng napa? Jumeneng lenggah? aja. Aduh, Jumeneng ah, mawon jumeneng, Bapak. jumeneng. Nggih, sugeng dalu, matur sembah nuwun. Heeh. Inggih, niki namine Dek sinten? Vino. Dek Vino kelas berapa? 5. Oh, kelas 5 SMP. Lho, lho. SD. Eh, kelas 5 SD. SD, heeh. Bedhek ana Pancasila, Pancasila. Pancasila. Maaf, Pancasila kon muni sing banter. Pancasila sila kelima. Heeh. Golek mikir. Mikir hangus. Keadilan Hitungan sosial. 1 sampai 3. Ah. 1 2 3 wes hangus. Oh. Urung lambene urung mengo. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, pinter. Nah. Diacak-acak neh, ke sila berapa? Sila ketiga. Heeh. Persatuan Indonesia. Sila ke satu. Satu. Ketuhanan yang Maha Esa. Sila keempat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Heeh. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Nah. Oke. Kasih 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 kaosnya. Nah. Kasih kaos, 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 kaos. Ya, Ya. gitu. Ini. Buat ya. Aja didol ya, Le. Aja. Iki lek didolno payu sak juta lah. Sekolahnya saya pinter ya. Nggih. Rumahnya mana rumahnya? Taman Asri. Oh, Taman Asri. Tak kira. Lulusan SD aja. Heeh. Kalau SMP, SMA berat jangan ya. Oke. Tak mana tadi rumahnya mana? Taman Asri. Taman Taman Asri Asri. itu mananya Purwosari? Piye to, Mas? Oh, adoh ora karo Purwosari. Jauh ya? Nggih. Oh, jauh ya wis aja. Eh, Iya, iya. Ya turun turun. Taman Sari itu apanya, Bang Jo? Enek Ya, Bang June. sudah. Dah, dah, Terima ayo. kasih sayang. Makasih. Heeh. Inggih, waduh. Wah, nggih, makasih. Ih, heeh. Anu. Iki adek sinten namine? Eh, Eh. sing cewek sik, Oh, sing cewek, oh, sing cewek. dulu. Sampun. Nggih, mriki. Mriki, mriki. Perkenalan Dik Niken ditanya. Rujung aku. Perkenalan namine sinten, Bunda? Rizky. Bunda Rizky. Iya, saya nggih. ngefans sama jenengan. Oh, ngaten. Mboten ngefans kalih Akbar. Nggih. Oh. Dari mana, Mbak Dari Rizky? Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nggih. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Sekarang kerja? Enggak, Oh. ibu rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, luar biasa. Wes saiki bedhekane sing gampang wae, Dik Niken. Sampean, Mas. Heeh, tak bedheki, ya ta? Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku iso, Mas. Muhammad Raden Ayo. Akbar Syah Alam. Ayo jek kewalik wis. Keliru. Keliru, ayo diurutne. Moh aku ora urut ngono kuwi. Heeh. Ayo, sapa? Raden Heeh. Terus? Terus? Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Ah, Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Benar. Rumahku mana ta? Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk, ya udah. Kasih Mas Salah, Heru. salah. Lah ndi omahku? Kediri. Oh, nggih, bakale, bakale. Nggih, amin. Kaos, kaos, kaos. Ya iki. Oh, penak to. Wis to, penak, penak. Heeh. Inggih. Makasih. Heeh. Yang terakhir. Ah. Selamat malam, Markus. Eh, sapa? Sapa jenenge Markus? Tikus. Hei, Adoh-adoh teko Surabaya. Wah. Pripun kabare, Cak? Waduh, Cak Surabaya rek. Adoh-adoh teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong tinalan. Oh iya, nyusul nyusul Nyusul. nyusul Surabaya luar biasa. Namanya Pak Markus. Nggih. As, aku sing bedheki ya, Pak, ya. Nggo. Surabaya kudu iso lho saiki ya. Nggih. Heeh, dukun bayine Surabaya sapa? Patek. Sak menika kathah, Kang Mas. Oke ya. Oke. Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa, Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi Iwak asin, sego goreng asin. yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Eh, Ya jancuk. Ya, ada, Mas. Kuwi tuku terus dipisuhi ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, Ah. saking Surabaya Gubung. Ah, ah. So, gini aja, Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan tujuh nama wayang sembarang pun. Tujuh nama wayang. Ayo, sembarang wis. Tujuh. Tujuh aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Ah, papat kok ya diurutne penak men. Ya. Malih. Telu kurang telu. Kurang telu. Ah, ah. Narodo, Narodo koyo adoh men. Togok. Eh, Togok karo Markus. Karo Sengguni. Sengguni tujuh. Ah, oke, Oke, kasih sudah. Mas Heru. Heeh. Sik tak foto Matur sik. sembah Oh nuwun, iya, Bapak. tak boleh. Allah. Allah. Nggih. Kalah karo Pak Makrus aku. Makrus ya apa? Eh. Loh, apa ki? Ah, nggih. Oh ya. Oh, kebablas. Saliman wae sampai diting lho aku, Mas. Ah. Niki Gus Ipul masih duduk, masih lenggah? Masih. Oke. Mbok Nah. mriki, Gus. Enggak, nanti aja saya dari sini. Tapi gini, saya matur nuwun ya. Selama ini Oke. Gimana gimana? Nek kate turu ngono iku aku kadang sering ngrungokno Gus Baha. Setelah itu ya ini Mbak Niken sama Mas Akbar. Pripun pripun, Gus? Jadi saya terima kasih panjenengan berdua sampai sini. Nggih, Dan sami-sami, Gus. Kami